ya apa dadine murite. Lah niku sing diwedeni kula ya. Tak padha pikirane wong, jarno wis masih dianggap keras, tapi kula sebetulnya karena cinta, takut santrinya gak manfaat. Sing diwedeni wedi iku tok wis. Ya. Pondok-pondoknya para wali ya kabeh padha wedi nang Allah. Ya Hamid belas sampai lek bangun Pondok Putri sampai punyai Nafisah iri pola yai boten nate mlebu ba panjen delok-delok bangunane ba ya Hamid tak ngreket sak nurun nang aku bangun lek dak tau mlebu nang wedok ndak kepeksa temenan nurun teng kula nurun temenan kula boten sengaja pengin ndak mlebu nang pondok wedok wis atiku diwehi ndak bukan ndak seneng tapi takut kula ndak manfaat takut santri ndak manfaat kecuali karena darurat koyok pada waktu anak-anak banyak kena sihir baru kula turun tangan karena saya bertanggung jawab urusannya dengan nyawa kula mudhun mlebu nang pondok wedok mari ndak belas wis ndak itu aku ndak seneng jogo imanku jogo imane para santri cek manfaat ya barokah Hamid boten tau mlebu kula tau dipeluk-peluk Yai karo Yai Hamid nalikan Yai Hamid takon harus suruh punyai boten Yai langsung Yai muni alhamdulillah dipeluk teman alhamdulillah boleh kula ndak suruh punyai berarti kula ndak termasuk santri tablek dipeluk-peluk teman sampai saiki nyatane kula arang nang arek wedok ndak perlu temenan cek darurat baru kula mudhun nang pondok itu niku ternyata putrine Nabi Syuaib kon aja adus bareng nak entenono wong-wong padha buyar niku lho entenono wong-wong padha buyar akhirnya nopo Nabi Musa begitu nyampe tahu itu Nabi Musa Nabi Syuaib juga tahu itu Nabi Syuaib akhirnya Nabi Musa disuruh sebagai balas budi memilih salah satu putrinya hanya dipilihlah oleh Nabi Musa gadis yang mohon maaf pernah tersingkap bagiannya karena kena angin langsung milih nih ku Nabi Musa tidak repot-repot ngurang silo kambang harus dibuka dhewe bi Gusti Allah taala apa ngono silo kambang nah disitulah hikmah daripada orang yang takut kepada Allah malah diberikan istri anaknya seorang nabi. Fantalaqa mongko nuli budal apa al-buraku buruk yahwi hale mudun apa buruk bihi kelawan nggawa Kanjeng Nabi hanya berangkat buruk itu turun dengan Kanjeng Nabi summa qala mongko nuli dawuh lahu maring Kanjeng Nabi sapa Jibril malaikat Jibril insil muduna sira kata Jibril dhateng Kanjeng Nabi mandapo panjenengan fasolli mongko salato panjenengan mandapo salato Bapak alam mongko ngelakoni sapa Kanjeng Nabi dilakukan oleh Nabi summa raqiba mongko keri-keri numpak sapa Kanjeng Nabi mantun ngelakoni salat ditumpak man qala dawu sapa Jibril lahu maring Kanjeng Nabi ketika naik maka Jibril bertanya atadri aina sholaita atadri ono ta weruh sira aina ing dalem endi sholaita salat sira apakah engkau tahu di mana engkau salat qala jawab sapa Jibril la boten kula boten pirsa teng pundi salat qala dawuh sapa Kanjeng Nabi nggih la boten pirsa qala dawuh sapa Jibril sholaita salat sira bituri Sinaa ing dalem gunung Tursina panjenengan niku wau salat wonten teng gunung Tursina apa gunung Tursina niku sebuah gunung di mana Allah
mengajak berbincang-bincang kepada Nabi Musa. Jadi Nabi Musa itu banyak sejarahnya. Ini namanya tapak tilas. Ini namanya rekreasi religi, rekreasi rohani. Mendatangi tempat-tempat yang bersejarah yang sekarang oleh orang-orang NU dirupakan dengan bentuk ziarah wali songo. Mampir datang Kiai Hamid, terus datang Gresik, datang Surabaya dan seterusnya. Kulo tahu di Gus Dur, saya dipanggil ketika Gus Dur datang ke Lumajang, datang di Jalan Pisang Agung. Di sana saya disuruh memijat betisnya Gus Abdurrahman Wahid sambil megang tongkat. Beliau duduk di kursi, terus beliau bilang, sing sering nang pesarane wali, cek tambah kuat perjuangan. Lo eling teman, sampai saiki kulo sering ngaji ngono iku. Ngaji ndak akeh, tapi dawuh-dawuh Yai Hamid, dawuh-dawuh ulama-ulama ageng kulo lakoni. Jok ngomong, sapa lanang ngomong yo. Jok ngomong. Panjenengan menika salat teng Gunung Tursina. Sina niku artinya dibarokahi. Makna Sina niku di gunung yang dibarokahi niku. Gunung yang terkenal di negeri Syam, yaitu Syria dan saniki. Syria. Sampai niku salat teng Gunung Tursina. Haisu kalama inglem sekirane ndawuhi sapa Allah Gusti Allah Musa ing Nabi Musa. Panjenengan salat teng Gunung Tursina di mana Allah berdialog dengan Nabi Musa. Summa balagha mongko nuli tutuk sapa Kanjeng Nabi ardon ing bumi miring daerah. Nabi tutuk di sebuah daerah. Pabadat mongko ketok lahu kedue Kanjeng Nabi apa kusur Syami piro-piro ummah tingkat negeri Syria. Piro-piro ummah tingkat negeri Syria tampak sampai di sebuah daerah di mana dari daerah itu nampak rumah-rumah pencakar langit, rumah-rumah tingkat di Syria. Ketok teko daerah. Faqala moko dawuh lahu maring Kanjeng Nabi sapa Jibril, malaikat Jibril, inzil muduna sira, mudun Kanjeng Nabi. Fasolli moko salat sapa sira. Nabi diken mandap dikongkon salat. Airi fa alam moko nglakoni sapa Kanjeng Nabi dilampahi mudun salat 2 rakaat. Mari ngono sumara kiba mongko keri-keri numpak sapa Kanjeng Nabi, tu Nabi numpak malih. Pak Buruk pantala mongko budal apa al-buraku buruk yahwi hale mudun apa buruk bihi kelawan nggawa Kanjeng Nabi. Buruk berangkat lagi terus turun dengan membawa Nabi. Fanta faqala mongko dawuh sapa Jibril, atadri ana ta weruh panjenengan aina sholaita ing dalem endi sholaita salat panjenengan, kamu tadi salat di mana? Kata Nabi kata malaikat Jibril kepada Kanjeng Nabi. Qala jawab sapa Kanjeng Nabi, la boten, tidak tahu. Qala dawuh sapa Jibril, sholaita salat sapa sira bi Baitil Lahmin ing Bethlehem. Kamu salat di Bethlehem. Bethlehem itu kalau diartikan rumah daging. Bethlehem, rumah daging. Mengapa disebut rumah daging? Karena di tempat itu Nabi Isa dilahirkan. Bayi itu kan daging, seonggok daging yang dilahirkan di tempat itu, sehingga disebut Baitul Lahmin, rumahnya daging, tempat lahirnya Nabi Isa.
Haisa ulida haisu ulida ing sekirane dilairno sapa Isa bin Maryam, Isa bin Maryam, di tempat di mana Nabi Isa dilahirkan oleh Siti Maryam. Wa bainama huwa lan ing dalem nalikane huwa utawi Kanjeng Nabi iku yasiru melaku sapa Nabi alal buruk ing atasi buruk. Ketika Nabi berjalan di atas buruk, maksudnya buruknya yang berjalan, bukan Nabi berjalan di atas buruk. Maksudnya Nabi ketika berjalan dengan kendaraan buruk itu jumadaan, tahu-tahu ra'a ningali sapa Kanjeng Nabi ifritan ing ifrit mial jinni saking jin. Ketika Nabi dalam perjalanan melihat jin yang bernama ifrit, sampai saiki ono ya kelubu kang goleki sapa ifrit hu ing Kanjeng Nabi. Ifrit pacing golek Kanjeng Nabi. Ya kelubu kang goleki sapa ifrit hu ing Kanjeng Nabi bisuk latin kelawan nggawa obor minarin saking geni. Obor itu obor toko duwe. Obor iku apa? Colok, kata orang Madura, colok. Ini colok. Kata orang bahasa Indonesia obor. Minarin saking geni. Ulama iltafata semung-semungsa noleh sapa Kanjeng Nabi. Ra'a mongko ningali sapa Kanjeng Nabi hu ing ifrit. Mboten ifrit celuk-celuk. Muhammad nggo obor. Umpama Kanjeng Nabi noleh mesti melihatnya. Faqala mongko dawuh lahu maring Kanjeng Nabi sapa Jibril, malaikat Jibril. Ketika Nabi diceluk-celuk karo ifrit, Kanjeng Nabi didhawuhi kalian malaikat Jibril, didhawuhi bacaan-bacaan supaya ifrit tidak bisa mengganggu. Apa kata Nabi malaikat Jibril? Ala iling-iling wa alimu bakal murui ingsun ka ing sira kalimatin ing pira-pira kalimah takulunna kang ngucap sapa sirahunna ing kalimat. Ingat, kamu akan aku beri pelajaran kalimah-kalimah yang harus kamu baca. Ing kultahunna idza kulta tekalane ngucap sira hunna ing kalimat tafiat mongko mati apa syuklatuhu obore ifrit. Baca itu, kalau kamu baca maka obor jin ifrit akan padam. Nah, ini memang kita harus punya bacaan-bacaan sing tak waca bareng-bareng mari maghrib niku istighosah para pendiri Nahdlatul Ulama. Sing biasa istighosah sing diwaca bentino niku ijazah saking Kiai Romli Tamim. Kalau yang tadi ba'da maghrib di masjid saya baca itu ijazah dari Ki Hasyim Asy'ari Tubireng. Nek ana wong niat elek diwe kalah karo Gusti Allah, diwaca sampai posuan nggih. Di wong-wong sing niat badhe ngrusak pondok, muga-muga dihancurkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Sapa wae wong apa jin, setan, iblis niku teko Ki Hasyim Asy'ari. Santri kudu duwe baca-bacaan, kene kuat. Paling ndak selawat ben dina-dina bentino sewu sallallahu alaihi Muhammad sallallahu. Rezeki ini digampangno. Nomor loro dak bakal mati lek durung kepethuk Kanjeng Nabi. Kudu duwe maneng bisa 5.000 bentino dicukupi segala kebutuhannya oleh Allah. Kudu duwe wis santri. Wong Kanjeng Nabi diwuruhi karo malaikat Jibril, lek diwaca obore ifrit akan padam. Wa kharra li fihi Rasulullah wa kharra lan julek sapa ifrit li fihi maring cangkeme ifrit. Tek diwacan niku obor akan padam dan ifrit akan terjungkal ke mulutnya.
Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bala inggih kata Rasul, gelem sampean tak urui, ala u'allimuka, maukah kamu akan aku beri kalimah-kalimah, bila kamu baca maka padamlah obor ifrit dan ifrit akan terjungkal ke mulutnya. Rasulullah berkata, bala inggih urun. Faqala moko dawuh sapa Jibril, malaikat Jibril, kul ngucapo panjenengan iki sing diwaca. Kul ngucapo panjenengan, a'udzu biwajhillahil karim wa bi kalimatillahi tammatil lati la yujawizunna barrun wala fajrun min syarri ma yanzilu minas sama'i wa min syarri ma ya'ruju fiha min syarri ma dzara fil ard wa min syarri ma yabdu minha wa min fitanil laili wan nahar wa min tawarikil laili wan nahar illa tarikan yatruku bi khairin ya rahman. Pangkap mandek teng Pak Rahman sampai itu. Kudu duwe bacaan ya. Kudu duwe. Sing paling gampang terus kula sabari maca Fatihah bendina piro? 100 atau selawat sih. Kudu duwe santri, kudu duwe temenan. Ketemune wis mulih, santri wis mulih di pondok dak weruh. Dak kabeh kudu dadi kiai, dak kabeh kudu dadi punya, dadi opo-opo, tapi wong sing barokah, wong sing manfaat ya. Allahumma amin. Aku kepingin iku santriku dak perlu daki-daki, dak perlu muluk-muluk, ya kok anak-anak sepenting manfaat barokah. Kalau kepingin santri kula saya umumkan bukan santri saya. Santri saya bukan santri saya, tapi santrinya Kiai Hamid yang oleh Allah dititipkan kepada saya. Karena Kiai Idris dawuh, santrine Kiai Hamid, santrinya Kiai Hamid, saya santri Kiai Hamid. Santrinya Kiai Hamid adalah santrinya Kiai Hamid. Kalau sadar berarti santri kula bukan santri kula, tapi santrinya Kiai Hamid, supaya sambungan sananya lebih kuat. Saya anggapkan santri Kiai Hamid yang Allah titipkan lewat saya. Ya, tak terima ya ijazah saya. Sampean mengaku santri Kiai Hamid cuma dititipkan kepada saya. Kudu duwe sambungan setrum. Saya tidak bisa apa-apa. Saya jadi begini karena barokahnya Kiai Hamid. Saya jadi begini karena barokahnya guru saya Kiai Soleh. Saya jadi begini karena barokah orang tua saya. Karena barokahnya Ki Hasan Ginggung. Saya pernah mimpi saya dipangku oleh Ki Hasan Ginggung. Dipangku saya noleh ke atas, ternyata Ki Hasan Ginggung. Saya merasa malu. Saya merasa tidak pantas duduk di pangkuannya. Tapi saya mimpi di pangku. Rotib dilakoni. Itu ada rahasia. Ada rahasia yang Ki Hamid dawuh langsung kepada saya lewat mimpi. Ojo diganti-ganti liyane, karena Rotib Haddad di Pondok Al-Islah diibaratkan nyawa adalah nyawanya Pondok Al-Islah. Selama Rotib masih terus dilakukan, Al-Islah insya Allah tambah barokah. Tapi lek Rotib wis ditinggal diganti lain jane pinter entek Al-Islah yakin. Ojo iki langsung teko Ki Hamid ya. Teko Hamid temenan. Secara lahir melek, mungkin secara mimpi iya. Pondok-pondok gede ono Rotib, sehingga saya memahami Rotib Haddad untuk adalah nyawanya. Kalau dihilangkan nyawanya mati. Ojo. Nasibi diberi kitab oleh Kiai Hamid. Kitab itu dibutel Quran. Yang cerita ibunya punyai Indana Sulfa, cerita le Yai apa di kitab Yai Hamid. Tapi tidak oleh dibuka-buka, besok bakal mengkaji dewi. Waktu masih zamannya ada apa ibu? Begitu punyai Mas Riha cerita pada saya tanya pun di kitab ibu dukuri lumari. Saya ambil di buntel koran, ditalen rumput Jepang hijau. Setelah saya buka, ternyata Rotibul Haddad. Kiai Hamid jauh besok buka dewi, buatan Kiai Nasibi yang buka, tapi santri Kiai Hamid saya buka dewi. Saking Kiai tidak terus terang. Coba sampean besok buka santriku, podo bik ngono.
Sang Yai Hamid buatan cerita. Saya buka, ternyata di sini sudah saya mulai rotib. Mulai. Berarti tidak ngarang-ngarang dewe. Kayak pondok ke nasib tidak moro-moro gaya pondok di kongkon Gus Alimas Petulangan Sidoarjo. Di kongkon wali ya. Di kongkon wali. Tidak moro-moro, tidak gampang. Lek gaya bangunannya gampang. Tapi nggak bisa baru kemanfaatku yang sulit. Tapi aku yakin kok sampai nurut, patuh, taat ya kepada guru, menyenangkan orang tua, insya Allah barokah manfaatku mudun. Indah ngarang dewi pondok, ratib duduk karbu dewi, duduk Kiai Hamid temenan Kiai Hamid, udah pantau oleh Kiai Hamid sampai aku operasi sama jenis yakin, operasi sama operasi. Kasih berangkat hol nang Kiai Hamid, aku berpikir aduh mosok sikut saya masih sakit, masih abuh muka. Malam-malam mimpi Kiai Hamid, mimpi Hamid nanem bayam. Bayam itu dipenak-penak lemai, dipenai ojo dijojo, kata Kiai Hamid. Lek dijojo ndak seger wite, lek dipenak seger. Lah tulang saya yang dioperasi dijojo setiap hari oleh dokter, dimasukin sumbu namanya aquasel. Loro teman. Kata Kiai Hamid tak oleh dijojo, cukup dipenak-penak. Ternyata mulai itu saya sembuh. Kiai Hamid itu barengi temenannya. Nang sampean santri diawasi, dipantau oleh Kiai Hamid. Maka saya lebih senang mengatakan santri saya adalah santrinya Kiai Hamid yang Allah titipkan kepada saya. Alhamdulillah, mudah-mudahan betul-betul berubah jadi pondok yang barokah nih. Amin. Pondok sing manfaat, pondok sing manfaat. Akhir diwuru ibi malaikat Jibril maca kul maca posiro. A'udzu bihajihillah. A'udzu nyuwun pangareksa ingsun. Biwajhillah kelawan adzati Gusti Allah al-karimi kang moholoman. Aku berlindung dengan zat Allah yang maha pemurah, yang maha pemurah. Wa bi kalimatillahi lan kelawan piro-piro kalimai Allah atamati kang sampurno kabeh, dan dengan kalimah-kalimah Allah yang sampurna. Allati iyo kalimat la yujawisu kang ora nglewati hunna ing allati, la yujawisu kang ora nglewati hunna ing allati opo berlun wong kang bagus, wala fajirun lan ora perkara kang ala. Min syarri ma saking olone perkara yanzilu kang mudhun apa ma minas samai saking langit, wa min syarri ma lan saking olone perkara ya ruju kang munggah apa ma fiha ilm sama, wa malan perkara zaro'a kang tumeka apa ma, wa malan perkara zaro'a kang tumeka apa ma atau kang gawe kene zaro'a an mawon kang tumeka nggih zaro kang tumeka apa ma fil ardi ing dalem bumi, wa min syarri ma lan saking olone perkara yakhruju kang metu apa ma minha saking ard, wa min fitani laili lan saking pira-pira cubane bengi, wan nahari lan awan, wa min tawariki laili lan saking pira-pira perkara kang mlaku ing dalem waktu bengi, lan pira-pira perkara kang mlaku ing dalem waktu bengi, wan nahari lan waktu awan. Illa tariqan kejaba dalan yatruku kang teka apa tarik bi khairin kelawan nggawa kebagusan ya Rahman hudat kang welas asih. Niki dungane
Aku berlindung kepada zat Allah yang maha pemurah, dan dengan kalimah-kalimah Allah yang sempurna, yang tidak dilewati oleh perkara yang baik dan perkara yang jelek dari kejelekan sesuatu yang turun dari langit, dan kejelekan perkara yang naik ke langit, dan dari kejelekan perkara yang datang di bumi dan yang keluar dari bumi, dan dari fitnah malam dan siang, dan dari perkara yang datang pada waktu malam dan siang, kecuali datang dengan membawa kebaikan. Dikongkon mojo ngono fangkabbah mongko nurin julek apa ifrit. Julek li fihi maring cangkemi ifrit tek wajane ngoten cicin iku julek ndelosor nang cangkemi. Wa tafiat lan padam apa suklatuhu opore ifrit. Pasaru mongko mlaku sapa Jibril Mikailan Kanjeng Nabi matun iku diwacan iku Kanjeng Nabi terus mlaku bareng malaikat Jibril lan malaikat Mikail melaku ala kaumin kepethuk kaum yasrauna kang nandur sapa kaum ala kaum ing atase kaum yasrauna kang nandur sapa kaum fi yaumin ing dalem sedina wa yasuduna lan panen sapa kaum fi yaumin ing sedina. Terus mlaku maning matun kepada ifrit bertemu dengan satu kaum itu menanam dalam satu hari dan panen dalam satu hari berikutnya. Sedina nanam kisuk panen, nanam kisuk panen, nanam kisuk panen. Poso ki lek ana wong ngono. Berarti sebulan panen ping pira? 15 kali. Ya, ya apa sugih. Petuk bingung takon malaikat Kanjeng Nabi niku sinten malaikat Jibril kok aneh. Nanem sakniki binjing panen, mantun dipanen balik maneh, panen maneh. Kullama hasatu ing dalem nalikane panen sapa kaum ada mongko balik kama kana kaya oleh ana apa ma begitu dipanen kembali lagi seperti semula, metu pari maning, dipanen maning, metu maning. Niku sinten malaikat Jibril. Niku dalam perjalanan. Faqala mongko dawuh sapa Kanjeng Nabi, ya Jibril wahai malaikat Jibril, ma hadza ma utawi punapa hadza iku ma utawi punapa iku hadza niki napa malaikat Jibril. Kok aneh sakniki nanem binjing panen mantun dipanen metu maning panen maning niku sinten. Faqala moko njawab sapa Jibril, haula il mujahidun, haula utawi iki kabeh iku al mujahiduna pira-pira wong kang berjuang fisabilillah ing dalem belane agamane Allah. Itulah contoh para pejuang membela agama Allah. Mulang kok niten iki nggih ngaji niku termasuk berjuang menghidup-hidupi agamanya Allah. Berjuang sampean ojo cilik ati dadi santri sing ikhlas karena Allah. Sampean bisa merasakan ketika sudah jadi orang, malah justru ketika banyak dimarahi kalau perlu sampean dikeplak sing ikhlas temenan itu untuk membersihkan hati sampean dari sifat-sifat sombong. Ketika kotoran hati sudah habis, ilmu yang masuk akan barokah dan manfaat. Niku temen sing ikhlas. Minangka sampean akeh kotorane diujek-ujek sampai panas. Lek perlu dilas. Cek logrok kabeh karate. Lah koyo ngono nggih. Iki kitab koyo sing ikhlas. Iku contone wong sing berjuang membela agama Allah Ta'ala tadha'afu berlipat-lipat lahum kedui mujahidun apa al hasanatu kebagusane bisab imiati dhifin kelawan 700 tikelan. Iku contoh orang yang berjuang. Orang yang berjuang itu berlipat-lipat kebaikannya sampai 700 lipat. Oh, sitok dadi 700. Lek 1 juta 700 juta berarti sak miliar. Lek sak miliar 700 miliar sak triliun. Dan itu
wa ma anfaqu min syai'in fahuwa yukhlifuh wa malan utawi perkara anfaqu kang nyedekahno sapa al mujahidun nyedekahno min syai'in saking suwiji-wiji fahuwa mongko utawi Allah iku yukhlifu nganteni sapa Allahu ing apapun yang kamu sedekahkan untuk perjuangan diganti oleh Allah, ndak tambah melarat, boten melarat temenan. Nah, ini pentingnya kita punya guru membimbing hati, jiatin tambah api, duduk duwe guru tambah elek, duduk sing api Allah taala. Duwe guru kok tambah ndak karu-karuan. Dadi opo desine? Apa gunane mondok? Mangkan teng pondok ngriki ndak ono joget-joget ya. Ndak ono, kula pengin sing barokah ya. Sing barokah ono joget-joget saiki akeh nganan imtihan ono joget-jogete. Kalau hanya paduan suara, ulama ikhtilaf, ada mengatakan suara itu tidak apa-apa. Tapi lah joget-joget, ulama ndak ikhtilaf. Joget-joget sing joget wedok-wedok mentek-mentek terus. Yo buat akhirnya sing dhuwur ngiler sing ngisor ngiler. Itu udah sini ya. Niku. Ndak bener. Kejopo wedoke. Aku setuju sekali kalau di pondok perempuan ada senam. Pagi-pagi setiap Jumat, tak hari apa, tapi di pondok perempuan sana di atas, dianget ya. Senam harus diadakan, saya setuju, saya tahu, tapi saya diam. Tapi saya sudah memberitahu kepada Bu Ilmi, teruskan yang istiqomah supaya sehat. Anak-anak ngantuk, dan anak lanang sudah berjalan agak lama, ya. Agak lama ada senam, jadi sehat, tidak luyu ya. Turut tok ya. Ono senam saiki sehat, pinduan ndak nemen-nemen ya. Gerak nang ngene. Lah wetok ini tok. Olahraga ya. Ya ndak apa-apa masih sikil obah. Pokok jadi teluk arek lanang. Wa wajadalan nemu sapa Kanjeng Nabi rihan ing gondo. Gondo itu mambu. Thayyibatan kang wangi. Hanya Kanjeng Nabi di tengah perjalanan menemukan bau harum. Faqala mongko dawuh sapa Kanjeng Nabi, ya Jibriluh malaikat Jibril, ma utawi ponapa iku hadir raihatu iki gondo niki baunya apa mereka Jibril? Wena ambune. Qala jawab sapa Jibril, hadhi utawi iki iku raihatu masyitata masyitata binti Fir'aun, utawi iki iku ambune tukang surine anak wadone Fir'aun, utawi iki iku ambune tukang surine putrine Fir'aun, wa auladiha lan piro-piro anake binti Fir'aun. Iki bau harumnya tukang sisirnya putrinya Fir'aun dan anak-anaknya. Lho kok iso harum? Bainama hiya ing dalem nalikane hiya utawi masyitah iku tamsutu nyuri sapa masyitah, nyuri itu nyolong, menyisir. Nyuri binta Fir'aun ing putrine Fir'aun. It jumadaan sakota lugur apa almistu suri. Berarti lek ana arek-arek bapak mistu ngene iku suri artine. Suri. Faqalat moko ngucap sapa masitah, bismillahi ta'isa Fir'aun. Bismillah dengan nama Allah ta'isa bejat sapa Fir'aun. Kaget anake boleh bapak dibejat-bejat dengan nama Allah, bejat Fir'aun. Katanya tukang surine putrine Fir'aun. Kaget ane, loh sampean duwe pangeran sakliyan bapakku? Iya. Air gampang cerita, masitah digoreng, dimasukkan ke bejana, ke wajan,
yang isinya air minyak kelapa, minyak keledek. Begitu sudah mendidih, Siti Masitoh disuruh mencolot dengan anaknya. Dengan anaknya Siti Masitoh, bahkan dengan suaminya, langsung mateng. Lah tepak iku lengo keledek sik murah, saya kan larang. Nah, tepak lengo keledek sik murah, saniki larang nggih. Dapati ono ya. Dapati ono, tepak iku tepak murah. Ya. Kok cocok ya lho. Mateng Siti Masitoh. Tapi ketika Nabi Isra Mi'raj dipertemukan Nabi dengan bau harumnya, niki menunjukkan orang yang mati syahid harum di hadapan Allah ya. Sekian dulu, mudah-mudahan bermanfaat fi dini wa dunya wal akhirah. Wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.